Selamat siang besti-bestiku. Setengah siji lho kok enek lah arep golek badokan. Setengah siji. Gambarnya tirep lho ya. Gak pantai panas. Setengah siji guys, ki mau jalan-jalan. Ning Caruban. Golek daging. Tinggo bahan Rasan karo badok. Tinggo lamaranku bengi guys. Daginge. Kok gak melok-melok nyapa to Mbak Win ki? Tinggal lamaran. Cari Mbak Win tapi. Tinggal bahan rasan-rasan guys gawe cilok ngono lho guys. Cari Mbak Win menggo rasan-rasan. Rasane siapa ta Mbak? Mbak, Duh, kok meneng ya lo? Jawaban. Nyantok aku ki. Nyantok. Ndak bengi gak turu mulai. wong kok wani silit wedi rai. Kayak Mbak Manohara dong. Meneng ae. Anu, arep gawe cilok pedes engko. Terus anak buahku nanti pada mlumpuk kabeh, guys. Ngono lho ceritane. Ngono lho ceritane. Gak rasan-rasan. Gak rasan-rasan. Duso rasan-rasan. Udah dusur apik ya, Bu ya. Awal yo pagar rasan-rasan, rasan-rasan. Lah kalau demi wis omong kalau. Apa enek to ceritane rasan-rasan. Oh, Aku- hidup dengan terus gandengane kok ya. Aku gak tahu loh ya ngono Ica. Ya gak tahu. Kuwi sing pelopore malah. Gak tahu aku. Gak tak ini umbarnya itu ratit ngene. Gak tahu. Mbak Manohara gak tahu. Gak tahu Blas. mendino. Nah, nek gak sih marah sing tuwek apa ya mungkin sing nom ngene iki arep rasan. Udah ya. Kaya judul sih. Ayo. Enggak wong tuwek sih teh. Contone, Aku. aku gak medun loh nanti anu raiku nanti kobong. Habis laser aku enggak anu. Aku Moro bakal kan nulur kan. aku bakal Gak. grindo ya Andra medun aku. Anumu kowe tok lho Mbak Min. Ya flagku ya. Timbul. Enggak apa-apa wis tuwek. Yo pa wis tuwek ya macane yo pengen celing. Yo. Kok badang Glowing kan. Oke. Yo ben kita iki seger ngono kok. Ya Bu ya. Mbak Win pikirannya elek ya Bu ya. Astagfirullahaladzim. Kawar lah tapi. Tapi gak sudah tuku nganu, apa gorengan kayak Lu kayak? Suka ning kamu kesuwen lho. Lu kayak Sumber Sari to San? Ning Mbak Pati mun. Lah kok nek mboke berarti yo dipei. Yo kawan. Ngono lho. Oh, lho. Yo pingin Mbak Sekar pedes. Mah hangar masak kok. Tuku sekar pedes. kinclong. Aku kan cuma pengen mandek Ngilekne to, ngilekne to awakmu. pengen mandek nih gini. karo pentol ngilekne to. Wis gawe pentol dhewe kok. Tidak. Dua Apa iki? 2 tahun pegatan lagi. Ari bertelepon kok. Gak percaya ya wis. Arep masak Wah, iki dhewe, nang arep tak Pati. arep masak dhewe tak pangan dhewe. Ngeterne dulure ke lho. Kontrol. Moro karepmu ra moro ya karepmu. Wong kawan nang moro. Nek dia udah jane piye tau? Udah jane. Tiada yang niki nenek bakul gak ya? Bakul Ya, daging. Kayak enek. Enak Wong iki pisan. sok era enak kok. Wah, Amis. amis. Orang kaya kok cilok ayam. Lah yo ya, cilok daging dong. Ya daging dong. Apa itu? Ayam. Wis aja teleponnya dari ini. Dari nih. Telepon ae ganggu wong vlog. Gawa anu lho. Panggang. Yo. Kok bedokan ae jian Mbak Win iki. Ben tambah lemu awake kuru kok. Jus masak. Awake kuru. Iki guys ki golek anu golek ning jagal guys. Iya, fried chicken iki lho. Kene ya, jajal kene ya. Iya. Oke. Ki Mbak sapa jenenge? Itah. Aku guys ki anu. Enak pasti. Nek gini gumbar mau enak. Gumbar mau langsung habis.
Sandung lamur kene. Gak ngerti aku sandung lamur. Gaji-gaji ngono lho Mas, tak nggo Cilok. anu tetel-tetelan tak nggo apa ki jenenge? Wah, Tak nggo kuah karo tak nggo anu cilok. Balungan. Heeh. Belah dhewe guys ngene. Iya. Delicia. Nek komplit itu kan dari jam berapa Mas? Nek komplit itu kan? Isu. Oh, isu guys. Isu petang. Daging tok. Daging tok. Sing rawonan kene. Balungannya kayak nek, Mas? Hah? Kare balung tok. Gak apa-apa digo Kuah. kuah. Apa nggo kuah-kuah kok, Mas? Ini dagingnya dulu sak kaya apa, Mas? 1 kilo kok kakean. Setengah. Setengah piro to? 1 kilo piro to? 70 saya. Oh, setengah. Iki 1 kilo 70. Oh, 1 kilo 140. Oh, ya wis setengah ae, Mas. Dienggo cilok kok. Golek mesin nek ngono gaji, Mas. Iya, Mas. Tak nggo cilok. Apa sama ini? Iya, tak ono ae ora apa. Ya iki ya. Iya. Anu. 90. Iya, wis. 90. Karo balunge Karo balung iki. Halo. Hah? Halo juga. Gak 10.000 to susuke, Bro. Ya, susah wis nah. Nggo kuah. Balungan barang payu kabeh ya. Kabeh. Enak sih gak payu. Gak enak sih gak payu sapi iki. Kletong-etok lah ora payu ya, Mas. Payu lho digoreng sawah. Ora payu, watong barang kok. Iki nganu Dek mau, Mas iki. Turahane Dek mau lho. Oh, turahane Dek bengi, guys. Oh, tiap hari beli satu-satu, guys. Ora mesti kadang ngono. Oh, kadang loro, Mas. Kayak delok pesenan. Dari enak iki. Ya, wis ngono ae wis kilo-kilo kok, Mas. Ade nilap Mbak Lin ya, kalau Ade makan enak. Telai ra moro. Mbak Lin mau di nganu di apa ya? Kalau guys. Macam rene to. Mbak Lin dipingit. Dipingit. Soalnya nek wong gak enak Ade masak-masak sing enak ya. Lho, kok wong iki yo masak enak. Kowe ra diundang lho? Sudah. Undang kok dulur kok. Aku ra diundang, aku ra dulure ya. Oh, ngono. Aku akan wong liya. Kamu itu apa? Khusus ngono iki khusus. Maaf ya, saya nggak kenal. Sama Mbak Lin itu siapa? Ini loh cernya. Tepungnya duwe. Belum, beli juga dong. Sila, nek kono. Nanti. Taruh saus pisang. Komplit nih. Ayo. Katanya sik kene. Kok suduk to, Mbak wes? Ngapa? Ngompo. Dia suduk. Enggak. Sa dituduki gawe anu. Lha iki piro to sakmono iki? Pinten, Mbak? 3.000 lho. Ya, sing injek niki kok 3.000. Sing iki lho, Bu. Oh, niki ta? Oke. Sing ayu kaya sing tuku. Ya, amin. Ayo to, Mbak. Ayo. Ayu. Asu, Mbak. Bener ayu. Ojo ngono to. Wong ayu tenan. Nih, sini Mbak ayu. Nah, tak ngati-ngati iki yo. Duh. Boten ayu jenengan Mbah jenengan meletek wae. Monggo, Mbah. Nih. Iya, Mbak. Kalau ngamen gratis ora oleh rono, Mbak. Gak, aku arep ngamen mergo arep gak ono. Ini deloken persiapane Mbak Lin iki lho, deloken.
Persiapannya apa? Ini lo tempe, ini lo Ini mau persiapan. buat makan-makan kita nanti. Buat cilok. Daging. Orang mau ngapain tak tukok deh. Mulai Bedokan. Iki kuduke anu ngono. Kayak AC yo. Dapur iki. Dapur MBG. Apa baru sih? Mana? Baju adem ae. Gak kamu baju kamu ya lo? Kita lagi dicuburin ini toh. Iya. Kontrol panas. Tapi kalau mau nih, Kira begini lo kan? Ciduan lo gitu. Aja banyu panas mbok blender lho. Gak apa-apa. Dan yang po. Rusak blendere. Hukumnya aku dari dulu. Asem. Nek kowe kumplak-kumplak. Duit token bopo lho. Oke. Ora kaya. Susah lho bos iki. Susah nek terus wintan. Kalau bapak bos, penayu tanya. Ari lho bijangane nak kok. Ora rene karo bondo kok. Iya, di rumah sakit kan, untung aku ada penyelamat Mbok Doli, aku telepon malah nomorku dhisik dhewe. Iya, Pak. Lah mau 111. Apa nih? Nomor Andri. Terus aku bawa aku nomor kok gede ini bawa terus kamu masih jaga nomor dhisik iki lho. Dhisik. Masuk. Online sampai. Kenapa? Online. Oke. Nah, kita soalnya nomor. Ya lagi pergi Dua ya. Jan wong rek. Senengane iki golek gowo buk. Wes setengah kilo podisen lho, no? Apa? Kalau gue cawas semua. Kan gue caos. Nganu nih bawang sing oke. Coba kayak ketan. Ini kok ijo-ijo ini apa ya ini? Hai. Anu kan nak sapi Rumput laut. sapi nak dibeleh terus dibedel mereka lak metu. Mesti gak ngenal. Wes iki dadi saring iki kuahe kayak kene. Iki dientas, dirajami terus bae iki dikek ning kene. Iki. Nah, Digiling. digiling. Kita buka ya. Iya. Temu itu ya. Iki kayak dhuwur kono. Iya ya, ndro ese. MBG-nya siapa tuh itu? gitu kok gue pembantu. Ih panas to teh. Seru ngono kok dicekel ki lho. Ulunan pisan lho. Ini juga tak dipasangin. Kayak kena dipasangnya jangan anu. Aku seneng nyekel barang panas. Kaya to. Dulu panas sih. Duit panas. Duit ki gak panas, adem. Merita. Pak Mas buat tulang, Bu. Sampun. Oh iya wes. Bu, selennya apa, Bu? Ben. Bentar. Tulisannya loro ya, Iya. biar kerasa ya. Gak kerosok berconon. Yo rasa omongane Pedes. Semuanya tonggo. Asline tonggo ki lho ora nyapopo, beduk kuwi lho suuzon. Sari ini telunduk, aku kok kangen sari ini. Pokoke anu ning gone yoyok. Terus Mbak Pin nelpon mapak. Napa? Mapak sapa? Hari ini. Wonge kerja kok. Wong aku dhewe ngeterne gambar ana kono ngono. Oh. Aku arep dikek bareng. Gak wis panganan aku. Dia nak basic kan saya. Assalamualaikum. Perhimbunan sepil. Iya, micin enggak, Bu? Langsung tak korahi mergo pembantune bosnya sing satu cuti. Cuti kenapa? Enggak tahu ya saya. Pokoknya cuti ngono wis. Nyapo lho. Ngono ya Dek. Cuti.
Mbak Lin cuti guys, makanya dia langsung tak isai. Ndi, Bu? Tumbas Gantine Mbak Lin ya. Tubasan ning ndi ardi pisan duit Apa? sing kono. Apa nek Duit sing kono, micin. micin? Urung ya. Duwe nek kono kalau susuke ngono nek wis jibuken pisan. Mengat diterne ngono ya. Kuyahe yang kono aja enak. Tuku Revina kalau. Alah mesti gak suka. Ah, kayak api yae wong sugih kok. Iya api. Oh, kok sana tau ya, ya wis gak usah. Ini ngonyek. Iki ya api rumah samu ya, Bu ya. Wong-wong senengane api-api ya, Bu. Alah, ya putih Revina. Sudah. Kilo badokanmu sak menembane kilo dikabene ora. Lho sekilo ki sithik iki, sekilo ki sithik lho. Masa? Hmm. Itu dina entekne ditenono. Kanji sik no. Iki sik. Engko kanjine diburu ning dhuwur di ngene-ngene. Ben gak rupane putih. Ya tigo ngalisne kanji iki. Kok meneng kok. Iki Jawa apa lanang no kok? Ya iya. Kok gak mandut karo wong wedok. Iki diri sih peka. Ya. Aja kabeh sik dienggo kuah lho. Ya maksud diri diri sana supaya karek biak biu ngono lho. Ya. Ya, piu, pia. Kita kabehne. Ya. Sekilo musuh kae iki pas. Itu udah setelan, nggak boleh dikurangi. Oke kanjine kudu kok ben kenyil-kenyil. Kanjine, nak aku ngene kanjine. Kok separo-separo enek no. Nak aku bos. Nah, Iya. iki hadiahan. Iki sik dipancing banyu panas, kuwi malah gugur. Aja dipancing. Ucul iki duwe iki mete. Dipancing ae. Mbok pancing itu masamu apa silangan? Ngono ae Mbak Win iki. Ki wis iso lho ya, ki mung gak bar kukur-kukur silet lho. Kitake tapi iki. Kene apa piye? Kene. Wes ayo banyune kaldu ndi gorene? Ndi deh kene. Banyu kaldu ndi? Kene gorene deh banyu kaldu deh. Bisa kok Ari tak dek. Iya. Udah kok. Hah? Iya. Ya ngono kuwi. Iya. Aja. Jan ra umum. Kok ra umume wong. Wes. Sek. Yo. Ari iki kurang ajar ngono iki, Mbok. Karo Mbak, karo gawa salin, Mbak. Ayo adus banyu panas. Tak silai, engko tak silai. Nah, Ari awake cilik disilih bose. Engko tak silai. Kowe rasa cawetan. Ya malam minggu ungkum di sajul nek cinto. Mbak Win melu ora Mbak Win? Wong wedok-wedoke apa tau gelem adus. Kowe koproh ra tau adus wong wedok. Lah kok arep lamaran lali to kowe. Jika wong wedok nak dhewe gak to. Sepil itu baju ada di sana. Siapa tuh sing lamaran ya Allah kok keruwinge. Kene Dang, kene lebok rene airnya. Itu air apa? Kadu. Air bunga ini. Nah, Nah. Kan iki kok jek enek kuwi ne. Mas, Cek coba belakangnya bro. Kanjine kan rene nyepokne. wih keteligune lho nah iki. Gak usah. Iku gak kenyil-kenyil ki kok. Aku kok pengen berantak kowe. aku pengen sing kenyil-kenyil Kayak kaya aku nih. Hmm. Semua. Ya. Sini. Iya. Iki apa argo asal-asal lamaran to? Sudah. Lamaran pentole cilok kan enak paling ya. Ya ben iso kenyil-kenyil to kok mantene. Gantine jadah ngono. Yo ngelek nih. Kene. Kan ome wong tek kudu iki nih nah iki. Nah. Ome wong tek kan kudu enek kelete ngono to. Nah. Ora kayak jadah Wis kolat ngecret ayo. wis lak kober. Ganti kok. Lah. Apa to kuwi? Apa to kuwi? Ndak win pokoke aku ora. Lambi.
Ditelepon kan. Sopo ya sepil ke Ardi. Wih dipateni to. Meh, Sabar. iki goleh mangkat karo leh kulen iki serasa umbut asine. Iku di frozen to bos, tak layak udan wis. Yo kok diprosen ae. Tinggal Minggu kurang. Nah, Kok sampai frozen-frozenan. Rada kulkas. Lah TikTok. iya. Kok metu ngono kan? Terus Lah terus berkah kuwi mak pret gitu. TikTokne Bu, aku yo langsung tak tokne. Pret kuwi. Jerene tak plok plok plok. Kira iki ketokno jadon. 0,5 Mbak. iya kira iki jajal. Wes kasih aku. Piye ki? Kok wis pinter kowe iki. Klonum sanum. Bau tinu. Bau timu klonum plok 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 lo jerene. Lah terus tepok pramuka. Tepuk sakinah. Plok plok plok. Iku yo sing kasane wong arep tepuk sakinah lho yo an. Harian ku jak ngevlog rono. Mesti ngono apa. Tak ngerti. Konsentrasinya aku lemu. Tadi Jadi dong. lemak sampai Mesti itu di barang lo. Oke, ya. ben kene. Iya. Ora didoni wis ben. Udah cari kayak apa? Ini. Situ ruyur-ruyur. Duh, tadi. Duh. Tadi. Duk, apa yang mau duduk? Duh, Apa? tadi. Tak boleh luka duk. Kalau tadi ki lho. Ket tanganku. Kok iso kowe guyu? Kowe kelingan gone sapa? Kene lah. Aku lah. Mbakku neng ndi ya, mbakku? Mulai balik. Kok juga mak sawi pisan? Dewi lembut lho, saya trado. Ayo saiki kok ora iso yo Ken. Masamu apa mbok sego mesin gede to piye? Mbok senggo temanten anyar. Arep dipenek. Kamera-kamera pokoknya Beduk lho, cakemmu lho tuh. Kowe iki jarene wani ora? Wani aku ngerono. Selamat ya. Atas meneknya. Atas menek no. Blimbing kuwi. Ndi to do KPM do? Ngapa toh? Entah to, teleponan lu kae. Saya ning kene iki lho. Kon njekuk sami pisan. Minggu patan ono to, Wes? Kengko diseri tempe, ya toh? Ora tau. Enggak diseri tempe entah iki. Asin dong ya. Susah memang kok ya api. Uyah sakmene lho. Iya. Aja kesusahan boten dipukno pangan ngono. Ya mbok dolik ngono. Ya titi digahne wong loro diwenehi tuyatan iki ya beli wong ngono. Jalan mbok. Jalan iki Pengerono ki lho. kok gak iki mbok casting ya godhog dhewe Asin ora? Asine pas apa ora ngono. Lah wis Kayak uyah. uyah kan dalam jero. Nanti kayak beneran uyah tok isine. 5 ngono ae. Jong kuat iki ya. Iki akale Mbak Win ya guys, bukan saya. Oh, kudu aku ki padahal lagi dikei perut kimeng aku. Sing tenggelan lho. Sing tenggelan isor le. Iya toh akal-akalan Mbak Win tuh ya guys, mau rungokno lho ya. Asin sepil. Terus asin korong Ini bukan dari sapa ngejar. Beduk. Lho, Mbok, isih ngakon beduk mbok gawe ngene iki. Nah, aku mau Jawa aku tak kok kayak sambel korek sak. Yo kenaan mak sambel korek tetepan. terus asin korong ar ngono ya. Aku ditengre iki ya, tengre opo. Lah ada godhong sing kuning. Hah? Diwehne ngoki Oh, digodhog sing Heeh, diculek kesek ah. Ora ya pinter beduk lah arep ngono kuwi. Tak mau kae ratu ngono kuwi. Ikut setelah kayak gula ngono ya. Kalau gimen. Bila pengen beli lagi setahun ya sih. Sebenarnya di Kita kayak bubuk iki. warna asin iki lewat.
Untuk kaya apa ya? Misal tiram. Wah, iki pas kirap dan. Ini depende enak pisan nolak. Pak dulu sen. Ya Allah, gak kesak loh. Iku trauma wong gak main. Bentuknya kok situr loh. Aja ya kemarin ngerti toh Mbak Wini. Bisa enggak bahasa asing koro kan. Kimbo salah sitok lho nggo pokoke ya nek sing gak nengri lah aku. Ah, butuh mana wong loro wis petok. Sama kok limo ngono lho. Sitoke sambel korek tok. Ya. Betul enten mriki no? Hei. Kak Ro. Keneng. Keneng Lek. Ayo guys, ini dagingnya dieseng-eseng ya, pakai apa ini? Brambang bawang lombok ya. Yuk, hokro itu. Nah. Tuku daging 1 kilo ya dari sak meneh iki lho guys. Enak sekali. Udah bae dipae no. Apa ini? Berapa di? Gimana? Kan itu dadi lis keciwi. Wes. Eh. Sak meneh apa sak meneh? Amane iki lho. Koe wis kae ben jajal Mbak Lukis sik. Tak gantek ning ora. Apa di sini? Sambel iki ae. Apa? Kakean. Di sini apa? Turunmu iki ora ada popone. Delok ae jane. Ora ada apa-apa cok, dancok kok jajal sik. Kok jebek-jebek kok sikutmu ora ada popone. Jebek-jebek asu eta. Bar wis dadi kok dijembeki. Nyapa aku kok ada salah nih. Iya, mesti anu. Yes guys, lanjut part 2.